nggih. Ada? Ya, 500.000. Ayo ya sakarmu. Lumayan, bangane dalange ra metu blas. Ya wis ben-ben dinengke wae no. Iya. Rasa disahuri wis. Iya. Ya iki iki rasa dijaluk lho berarti ya. Nggih mboten iki. Nek ra dikekke iki ra tak lagokke lho. Aku kok malak men to. Lah ya kowe rezeki. Wis entuk 500 kok kene 150 sih arep dijaluk banget. Jenengan purun 150. Ah gelem. Ha kene wong dalang kondang kok 150 dhewe dipangan. Ha sakarepku kok ya. Iki tiba ning kene wis ora entuk diwawah. Iya. Wis tiba ning kene ya. Iya, mengi-mengi baksonya laris gitu pak, ya. Ampun percaya nak ming dungane sinden ora mandi. Lah, terus dungane sapa sing mandi? Ayo lumantar aku, wong nang kene iki dirijene aku. Oh, berarti ora mandi iki. Wah, laiki, wah, ye, ye matur sembah nuwun, yo pancen Pak Tris, oh Pak Tris Klaten, yo dengaran ini kok malam ini nyiwon caping gunung ya suara apa-apa diatur teko meneh saking Pak RT 04 lereng gunung Kendali Soto wah ini yang biasa nih kaya ya badai nyekar tembang mendempe doan ojo dipleroi sembah nuwun wah gisi Bob Marley kaya nganggo topi Bob Marley kaya mak ya diatur ke disi mak ya iki diatur kesik no matur sembah nuwun yo sing nganu wae yo rata gandeng iki sik anting ora mangkat yo wiwit saka Mbak Tatin diratake mrono wae yo matur sembah nuwun yo pamundutan lumantar wi akeh no nek dituruti ndak ngentekke wektu yo wis ben sok do nanggap dhewe wae ayo mangga ayo Mbak Tiwi seko sampean mereka mbak ya selindro selindro mengko kayak sing gumyak gumyak ya akeh pamundutan ya sing dawi kowe ya ditelepon karo Mas Budi oh Mas Budi ndablek ayo sepiye meneh nek nah, semuni sing ngebel Mas Budi terus wis ra iso nolak ya panjenengan iki ya pepunden dalang ya panjenengan iki ya seniorku tadi wis Dik kowe mangkat ning Banyumanik tanggal iki nggih sendika ya maune tanggal selawe letrong jam wis isi mundur tanggal 27 nanti oyak-oyakan tanggal ya mak iya ora apa-apa nyatane ya saiki malah ngepasi ulang tahunne Mas Darmono ayo gek wis malah kene meneng kono ya meneng iya ya iki diurut kese ling adek mengke nggih Mas sabar mengko tak engko ngadeng engko nggonku barang tak deke aja kuwatir ngarep tok liling wis terserah gandeng iki urut ya mosok kabeh ngadeg atene bak-baki panggung iki urut sih mengko nek wis tembang kangen nek wis liya-liyane mesti bakal ngadeg aja kuwatir ya garang kabeh iki ya pengen preso lah iya garang iki mengko alon-alon kudune waton dinggo santen ya monggo Mbak Tiwi monggo bengi nyawa kondang kiyono BS Kopak Budi Abadi ya nyuwun napa mbuh iki kok satu hati sampai mati iki lagu apa iki Pak Budi Abadi saka Polsek kuwi polisi kok wetenge mblembuang gede banget wetenge mak atas nama sobatnya biar ya mau request yang milih lagu kru live streaming dikasih 1 juta buat jajan kru streaming tadi kru streaming minta sambung wancin dalu ya mengko Mbak Elisa diaturake ya wah matur sembah nuwun jejere Mbak Ika monggo neno neno yen memajang mengkaro jano
kembang wae. Monggo Mbak Elisa. Kembang wae. Planet bocah mau nganti bengok-bengok. Mesake ya, Nak? Iya. Kan iki ya iso ora keplanet barang ya iso, ngono kuwi ya trike bapakne ya iso. Trike bapakne piye? Ayo ya bapakne celak kangen rombone malah anake ngejak ndelok wayang terus sikile anake didak. Wis yo gek mulih yo, ha mulih. Iya. Pacitan. Suarane buantre ora jeneng. Sarwi, oh Mbak. Sarwi. Ja. Ja. Dan panas utan terus kanca-kanca ya misowa capek gunung ya terus e nadyan wadon sarta ya nadyan wadon sarta jere terakhir inumane banyu bane ya mangga yo dilajet dilajengke yo eno neno yo Thank you.
matur suwun wis diaturake nak ya. Ki eneng nawala sing teko ning ora kok nyuwun lagu ning apa pamundutan saka grup utawa paguyuban Semut Merah Banyumanik. Oh iya. Kepareng apa? Kepareng nyuwun supados panjenenganipun Bapak Camat minggah wonten ing panggung kat suwun supados nyekar. Oh iya. Pak Camat. Heeh. Ketoke Pak Camat iki piyane njawani banget kono. Iya. Monggo Pak Camat, monggo katuran tindak wonten ing panggung. Tutuk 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 tutuk. Rasane niku deg-degan. Panjenengan niku kulino ngadepi masyarakat akeh kok. Iya. Soale dereng nate ngadepi sinden sak menten akeh. Mboten napa-napa, Pak. Niku pondok jinak kabeh. Jinak kabeh. Nggih. Nggih. Eh, menika wonten anu, Pak, saking pripun niku? Semut Merah Banyumanik. Pak Camat kadang anu kasuwun supados nyekar. Oh iya. Badhe nyekar menapa, Pak? Iya, iki gen rodok rame perahu layar dipun sama ya, bareng iki nih Mbak. Nah, sama salah satu pesinden ya nyuwun. Angge monggo Pak Camat kula anu, caosi kamardikan. Kamardikan. Sing di Elisa, Elisa sing di Elisa. Ayo, Elisa ya. Jumeneng Mbak Elisa. Iya. Iya. Kagem kadang Semut Merah ya Kecamatan Banyumane. Terima kasih ya. Luar biasa untuk Semut Merah Kecamatan Banyumane. Nggih. Yes, Sugeng Dalu Pak Camat. Oh, nggih, Sugeng Dalu. Pripun Mbak? Pripun pripun? Pak Camat enggak pakai kacamata. Lah kula mboten saged angge mriki mawon niku wau. Oh iya iya. Ki logate kok rada tenan. Nek anu Pak niku blasteran. Blasteran. Oh nggih. Gibas kali gembel. Nek sing nek sing gibas ki rada lumayan gembele sing rada ora lumayan, Mbak. Tapi kan kadine apik, dadine yo ayu yo, tetep cantik yo. Dijejerke Pak Camat yo wangun yo. Coba-coba jejer wangun ya, pantes ya. Nggih, jelas. Iya. Yeah. Iya. Ki luar biasa Pak Dalang. Nggih. Heeh, mantep luar ampun biasa. Ampun grogi lho Pak Camat. Aku grogi bingung. Oh, ampun bingung. Ata aja nang endi ngono bingung. Lah, niku tesih elegan lho, Pak. Oh, masih jomblo. Ngoten ya. Ning aja elegan golek momongan ya. Bote. Ora apik kowe. Nggih. Kula golek prau layar mawon. Prau layar wis sing kin gayeng rame, sing penting wargane guyub rukun. Amin. Mengutamakan kebinekaan. Wah, keren aku baca itu tadi. Luar biasa mengiki. Wis wargane guyub rukun, gelem urunan kabeh. Nggih. Ya to Pak Danang. Pemudanya juga kompak nggih Pak Camat. Iya, ketuane luar biasa. Nggih. Ulang tahun sisan. Oh iya. Sugeng ambal warsa nggih Pak Darmono. Mugia panjenengan tansah pinaringan rahayu wilujeng kalis nir ing sambi kala. Amin. Nggih. Wis ayo didinting Pak engko solak kesuwen. Pun bengi niki kok sore. Sore iki pun bengi. Pun wonten-wonten matahari srengenge wonten-wonten. Rika di Rio. Iki basane nek Rika ya. Rika. Rika napa Rika? Rika. Rika niku Rika mbetak napa? Rika niku napa? Ora ngerti iku. Iki saka ndi parane iki? Asline niku anu, mbokne Sulawesi, bapakne gembel meneh. Gembel terus. Ora. Gaduh-gaduh dadi ne gaduh-gaduh. Nggih. Lajengan menapa ngagem bawa, Pak Camat? Ngagem bawa? Wak bawa no. Bawa. Engko tak saweri nek bawa. Nggih. Wis tak siapke. Sing warnane biru tak siapke separo-separo. Nggih. Sing warnane rada abang kuwi setengah. Oh, nek setengah yo ora iso engko tumbas no. Masa setengah? Kan tak lempit. Oh, diempit ya bener. Ya bener. Yo bawa Pak Camat napa gula apa duet?
Ya duit wajah kono. Bagus siro disik gula iya siro gula nge iya yayi gula dudu siro iya oh iya bener jenenganipun yayi panjenenganipun yayi garwane garwane sapa gula mboten garwane sapa-sapa ora garwane sapa-sapa iya ayo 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 bawanisa iya bawanisa engko tak saweri. Iya, aja turu sore kaki ya. Iya. Aja turu sore kaki. Iki cengkoke rada ngene mendatar turun melengkik terus nikung bar nikung ngerojok ning grujukan. Komen nikung rasa nyawang sepion. Iki aku ya. Giliranku. Iya, siap. Ana dewa. Tak saingi kowe. Apik lho Pak Camat, sae. Ngangklang jaga wah itu judul gue sa yo nyangkeng pokor kenca nyangkeng bokong ini ngerti kok bokong wong rak duwe bokong ngosong muni nyangkeng bokong isi isine tungo sandang lawan pangan an den kaya rumah irama kaya apa sa pengen kaya indianan aku dari kok arep golek uwit ya aku dari arep ngene-ngene ngene ngopo golek uwit ngopo ha nek dia ngono kuwi ayo beda kok ya, kowe wong Indonesia iki ora wong India nek golek wong India golek uwit nggo joget. Nek wong Indonesia golek uwit nggo nguyuh. Ah, kowe mesti kerep ngono ya, Pak. Ah iya. Golek uwit nggo nguyuh. Nek pancen mata aja lu. Mburi klir kebon iki terus diingat. Langsung golek ya. Ya iku wong melek sabar narimo luar biasa dipun aturaken ya monggo prau layar yuk. Sekemiro, ale
luar biasa. Sampai iso tenanan. Remen pote. Ora ngono, ngladeni wong enom iki ngono kuwi. Wong ngladeni wong enom ya kudu semangat, enom tuwa ya semangat. Waduh, sa. Pripun? Pak nul tangane Pak. Kok sik iki wis tak jebuke. Wah, wis ngene-ngene tak kono ya, Pak. Tak etungke sik ya. Ya. Pelan-pelan saja, enggak usah keburu-buru. Oh inje, weh matur sembahan orang po repot-repot lo pacawan lo. Sesone lo ya. Matur suwun, sembahan pun pacemat. Ya, wah luar biasa no. Suwun Pak Seno. Ya. Kue ora. Ra. Ya wes dapat dewe. Baik enang aku ra. Aku ora nyambut gawe nyanyi kok arep tok kek iki malah marahi penyakit. Nek kowe sing nyambut gawe diparingi Pak Camat kuwi dagingi wong kowe ngrekoso. Ya, Pak. Ora rekoso aku seneng kok. Hmm? Seneng. Seneng, seneng, seneng. Ya, seneng, seneng wae ora. Ning awak dhewe upama dirutinke sowan mrene ping papat ngono Pak Camat terus ora teko. Ah teko 200 iki aku nek teko malah ming kon nyanyi malah ming keneng. Iya. Ya ora apa-apa mah ora Elisa ora nyuwun kok Pak Camat sing peparing mah luar biasa. Ya. Apa wis to? Saiki anggere penggede-penggede kuwi seneng neng budaya, penggali mesti alus. Iya. Penggali mesti tata krama mergo budaya kuwi mengajarkan tata krama nok. Iya. Mengajarkan unggah-ungguh ngono ya mak. Iya. Tur piyaine mesti ora gampang nesu. Ngono ya. Deloken wis to. Saiki deloken camat sing seneng nembang karo camat sing ora seneng nembang. Bedane mesti akeh. Monggo Pak Camat. Ya, ngono tok. Pak Camat mangi? Ya, gampang. Pak Camat nanti arep dalem. Iya, nanti saya datang. Ngono. Wis pokoke ngono kuwi jek atine atos. Ning nek seneng ning budaya, monggo Pak Camat. Nggih, matur sembah nuwun. Dadi penuh dengan senyum. Iya, ya, saya sudah datang. Ya. Pak Camat saya mohon maaf saya telat. Lho kok enggak diperiksake? Ngono. Tegese telat le mlebu kantor ngono lho. Ha iya. Ya pancen bener, Mak. Heeh. Matur suwun Pak Camat. Ya, wah nyenengke nok. Ya. Ki pamundutane si akeh sing kuwi susulan meneh nok. Ya. Request dari Mas Slamet Bendu. Langgam Rengu. Ya, nggo diaturake. Heeh. Iki wae sapa ana? Ya. Lali janjine ana? Ya. Lali janjine sik tembang kangen ana saka PWKS Semarang. Yo, Mbak Ika sike. Ya. Diaturake tembang kangen. Heeh. Kulo layang nganti ting tlepok ora karo-karuan. Grajagan Banyuwangi. Ya. Tiwul Gunung Kijane sing bener Tiwul Gunung Kidul po Gunung Kidul Handayani. Tiwul Gunung Kidul no? Ya. Liwung Langgam Gelo Pamer Buju. Ya. Lumpuke kene sik kabeh. Kembang Kemangi. Sambel Kemangi kok Kembang Kemangi. Ayo yeah. Ayo Mbak Lalu, Ika. Ya. Niki minangkane tembang kangen. Tembang kangen. Panuan saka Mbah Suro, oh, Ki Suro, Ki Suro, PWKS Semarang. Ya. Matur suwun. Iki panitiane we logone logo PWKS lho no. Oh, kaos e ya sing gaweke Pak Darmono. Ya. Matur suwun ya, Mak. Secara tidak langsung wis memberi kaos sarta memasang logo PWKS ki wis dadi penggemar awake dhewe. Ya. Ayo tim tembangke.
neno siramu tansah leledo Rikala Rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lahir Tresno lahir terusin batin. Ya, monggo, yuk. Tembang kangen diaturake saka Ki Sura. Ya, monggo, Mak. Yeah.
Banjur Mbak Ika Suesti. Saka ngendi, Mak? Iki saka Gunung Kidul, no. Oh iya. Gunung Kidul. Yojo Brang Wetan. Jogja lantai 2. Iya. Jogja lantai 2 tanpa lift. Heeh. Munggah ya kudu nganggo kendaraan. Iya. Matur suwun Mbak Ika. Iya, wis kepareng ngaturake. Ngono ya, Mak. Iya. Pokoke anggere diaturke mboko siji engko ra suwe-suwe rampung, no. Iya. Saiki genti sapa? Mumpung sindene ana 8 nek ora 7 nek ora kleru, 8 4 6 7 8. Iya. Kowe kok nganti ora apal sinden? Ora ya karang sing ngatur pemberangkatan sinden iki dudu aku. Oh. Dadi wis aku wis ora mikir sinden iki butuhe ana 8 utawa 7 apa 9 wis. Iya. Nek nganti eneng 10 kuwi wis kliwat. Oh. Wis ngelongi jatahku. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Sing penting gayeng nek aku ni. Ha iya, pancen bener, Mak. Heeh. Ana sing nyuwun langgam rengu, Nak. Iya. Ki rada alusan sithik, mengko bar alusan terus di genjlengke meneh sing gayeng-gayengan ana liwung, ana pamer bojo. Waduh. Iso apa pamer bojo? Ya suka dicoba. Iya. Anggere iringane jati lan wae iso. Heeh. Ming bimbel. Bing bing bing. Ya wis rasa nggo nada. Ya. Langgam rengu. Mangga Mbak Tiwi. Ya. Diaturake. Ya. Alon-alon, alon-alon. Ya. Rasa kesusu ndak. Jahitane dedel. Jahitan opo? Lah nek bar nglairke operasi sesar kak ya. Lim-limane urung kraket. Ya. Dibawani Mbak Tiwi. Ya. Memanise merati pacane. Ini anteng untune gingsul. Iya. Aku mbiyen dek enom ya ngono kuwi nak. Untuku ya gingsul ning renggang-renggang. Dadi ora wangun ning parah kaya buta. Ah iya ora apa-apa. Mangga. Gandas luas terus merak ati. Bengok ngono montang manting tan jenak neno neno kang masih rodoh wong gampang temen ambe beto ya ya dilanggam kese ya monggo. Okay.
Apa? Ora apal to kowe? Lali. Lali, lali. Wong iki srana nyambut gawe kok lali ya. Iya. Esuk dilongi 20. Ha iya. Ayo kudu ngono. Nek ora di ngono iki wis ora to. Siji lali loro seragam kleru kudu dilongi. Iya, iya. Oh, wis diumumke seragame iki. Ikete plonteng kok nganggo ireng. Ya mongko sing kleru nggo niket ayo ketok dhewe to. Ha iya. Dilongi 75. Waduh. Kau keh men mak, ora apa-apa nek ra dingonokne ndak tuman. Mbak, dilongi 75 apa bali jupo? Iya. Tekan nyojo e bali jupo ora ya ngrekoso ora. Heeh. Ya, Mbak, tiwi iki mau ya ngaturke langgam rengu. Ki ana pamundutan meneh Sugeng Dalu Pak Dalang. Badhe nyuwun gending jineman Kenya Melati kalian jineman Kandhek langgam gelo Sragenan. Tebih saking penggemar panjenengan Solo 3, paguyuban karawitan Mudo Solo 3. Matur nuwun. Ya, tambah laris lancar anggenipun olah kabudayan. Matur nuwun. Jineman Kenya Melati karo jineman Kandhek. Ya. Langgam gelo Sragenan. Ya, kaya tau diungunekke Mbak Apri, Mbak Mimin nek. Heeh. Ketoke sing apal ayu ketok. Ya langgam gelo ya. Ya diaturake dhisik. Heeh. Ya saiki genti Tatin. Ya, kon mudhun, Mak. Ya. Ki oke banget pamundutane men milih salah siji. Ya. Milih salah siji apa? Iki wae sapa? Heeh. Apa sih tak goleke mau ana sing nyuwun Tatin kok. Ya. Gunung Kidul Handayani modar kowe. Sekak mati kowe saiki. Nek anggo catetan iso. Nah, catetan apa? Niku wau loro-lorone iso. Gunung Kidul Handayani? Gunung Kidul Handayani nggih iso anggo. Ah coba, yo tak ndelok kaya ngapa. Oke. Okay. Ku anggere tekan Wonogiri ati tanono kowe. Ya. Ya lagu suwe kok ya mak iya. Lagu sauntara pancen ya biyen apal biyen. Ya ning ora tau dunekke tadi. Saiki lali. Ya apa-apa iki nek ora tau dunekke mesti lali. Heeh. Gunung Kidul Handayani apa iki wae sapa pamundutan kuwi? Ya. Nggih pripun iki sih niki ta? Hah? Niki Gunung Kidul Handayani. Manut arek iki wae sapa wae Gunung Kidul Handayani sak karepmu? Ya. Sing bapake sapa? Ika Ragil, ibu-ibu kader PKK RW07 PWKS Semarang. Ya. Ki sing nyuwun Gunung Kidul Handayani. Nggih. Nek sing iki wae sapa? Saka Pak Daryono saking Sembungharjo Semarang bawah. Nyuwun tembang iki wae sapa? Oh iya, matur sembah nuwun. Gunung Kidul Handayani. Oh nggih. Nah, ya. Kita tilik aneh sih ke isine piro Gunung Kidul Handayani ki. Heeh. Po? Kok ora ono? Po? Lah. Di mana ya? Lagi ngapusi iki. Iya. Ono kok ya mak lagi tiba ning ngisor iki. Heeh. Sak ilang-ilang. Yo, nek bener kabeh, PN kabeh ini nek ora bener iki 150 nggo wong loro. Iya. Nggo wong loro sapa? Karo aku lah rumangsane padhak kira. Iki nek ora bener ya ora apa-apa wong ora tau metu kok. Hah? Lagune mboten tau metu. Sithik ora tau metu. Ya mesti metu. Nek biyen nggih. Heeh, saiki. Nggih pripun, Pak? Oh, nggih. Kula mriku nama jenengan mriki. Oh, siap. Seko sapa mak? Seko bakso kribu. Ya. Nggih. Ala? Ya, 500.000. Ayo ya sak karepmu. Lumayan, mbangane dalange ra metu blas. Ya wis ben-ben dinengke wae no. Ya. Rasa disahuri wis. Ya. Ya, iki rasa dijaluk lho berarti ya. Eh, nggih mboten iki.
kira tak lagokke lho. Aku kok malakmen to. Lah ya kowe rezeki. Wis entuk 500 kok kene 150 wis arep dijaluk banget. Jenengan kurun 150. Ha gelem. Ha kene wong dalang kondang kok 150 wis dipangan. Ha sak karepku kok ya. Iki tiba ning kene wis ora entuk diwawah. Iya. Wis tiba ning kene ya. Pak Ribu nyuwun apa? Orang jaluk boleh. Orang jaluk kae saking senenge. Nyawer karo kowe bakso Kribo. Ya. Iya, mugi-mugi baksone laris nggih, Pak nggih. Ampun percaya nek ming dungane sinden ora mandi. Lah, terus dungane sapa sing mandi? Lumantar aku wong nang kene iki dirijene aku. Oh, berarti ora mandi iki. Ora mandi. Jenengan dongake mboten? Tak dongake gandeng wis mari karo kowe bakso Kribo laris. Bakso Kribo iku ora meneng Semarang kok, ning iso Jawa ana. Iya. Nan. Bakso Kribo yo. Ana ning Yogyakarta iki aku tau mampir mangan ning bakso Kribo kok. Oh. Pas poso-poso. Lho. Oh, poso kok maem lho. Berarti ora poso. Lah pas ora poso wong aku yo mesake Pak Kribo kok ngawe-awe kae ngopo aku. Barang tak parani. Ora poso napa lagi em po? Wes. Nangono. Lagi malas maksude. Ya kadang kala wong ora sahur kok ora kuat kok ya. Iya. Wong poso ki ya manut karo kekuatan. Poso ketake gedhe dhuwur ngono ora kuat poso. Wis ki kok malah ngurusi poso ki ngopo? Lah butuh. Jenengan sing bahas jenengan lho. Butuhmu entuk dhuwit 500 ki nembang sing apik malah ngurusi aku. Lah jenengan ngomong nek maem bakso pas poso lagi kula tanggapi to. Lah iya, lah nek pas ora poso aku ayo. Aku kok bar poso terus nyaur kok. Iya. Nyaur napa? Nyaur posone kuwi. Mpun entuk pinten? Sapa? Le nyaur. Lah urusanmu apa ta? Istilah poso meneh urung disaur lho. Ah wis wae kok ora apa dadak omong kowe mung kari nyaur kok dadak aku nyaur poso lho. Iya, rasa dadak omong-omong ngono iki tergantung ibadahe kok. Iya. Yo. Nggih, langsung nggih. Apa? Langsung. Ya, wis. Loro lho iki nggonmu karo iki wae sapa lho nggo? Iya. Sing sak iki kabeh mboten ta? Eh saiki kabeh ya wis togek nembang kowe iki kok cerewet banget. Dalange oleh galak temen to iki lagi darah tinggi paling no ya. Heeh. Lah mumbengi ra entuk duit kuwi apa soalnya. Ya, mangga. Thank you.
ana sing lali ngono aja kok mangatus lawe wae oleh. Ana kuwi mesti uri. Apa? Aku bener apa salah? Salah wae. Nang salah mlebune lho mau. Apa? Salah mlebune. Ora tok padangi. Pas meneh gang ref mau iki bingung. Ya ora bingung tegese iki ora apal nek bingung iki ora. Nek apal mesti ora bakal bingung. Iya. Ya. Salah apa? Wong iki kanggonan ino lali salah lan apes dan mati. Nah, aku apa? Termasuk nanggon sing lali mau. Oh, ya engko dilongkas mati. Hah? Aku kanggonan ino lali salah apes lan mati kanggonan lali apes terus monggo mati. Iya. Wis kayak digowo dit mangatus kono. Iya. Lah kuwi 150 ya nama tuh. Eh, ora iso. Lah? Wong salah kok 150 150. Ana lali. Ala salah sithik wae kok. Ya 50 kene 50. Wulu. Wis 500 kok isih njaluk 50. Lah 500 iki kudu won lagu lho. Iki 50 iki engko dido dijolke ewon nggo nguyuh ning pom bensin. Aku ora arep nguyuh kok. Eh yo ditokke ora. Senane kok. Nan ramatu tenan iki. Ayo guys, tengok to. Ora andange pait. Mbok ben pait ora. Nek dujo ndak tuman wae ora. Iya. Ora njuk dijaluki terus yo. Heeh. Ayo Mbak Ayu badhe dicur kahot. Iya. Gentenan. Heeh. Badhe dicur kahot iki mau. Nah. Nyayuknya. Napa, Pak? Lah iki anane nah. Ben kae men mecucu-mecucu kae kalau usah. Lah kok niki akeh banget. Heh? Grajakan. Ora kuwi baji tur kahot sing kok grajakan keri. Ora kayak kono, jajarmu wis plirak-plirik ngono di. Lah kayak kek pundi? Di tek mriki nggih. Heeh, leboke tas ngono dah. Ditileki pira iki ngono. Waduh. Iya. Oke, soalé cahe ganas e. Heeh. Iya, mangga. Langsung. Oh, iya. Dibawani nganggo bajing loncat ora apa-apa bawane. Engko terus mlebu pasundan bajidor kahot. Iya. Niku tandane Ken Muni. Apa nih? Nek didodok niku. Ayo, ngene iki nek wayang gunung langsung. Oh, okay. Ya. Nek iki dalu dibukake. Buka napa? Lawang kok ya. Bojomu nek mulai kerak ya. Bu, bu. Oh, nggih. Nek ping pindho ngene iki aja pisan-pisan tok bukake. Yakin iki ora goro. Nek ana wong ndodhok lawang ping aja tok bukake. Demit. Lah bojo kula sok ngaten niku e. Wah, bojomu demit berarti. Tenan aku ora goro kuwi omongane wong tuwa-tuwa kae. Terus suarane ora tok-tok kaya ngau tangane nganggo bathuk duk-duk ngono kuwi. Mergo nek anu kae demit ngene iki ditaleni to. Bathuke bojo kula nggih ireng niku. Heeh. Nek nene pisan ngono kuwi wis nengke wae. Napa niku? Wong dandani lawang. Iya. Mangga. Gunung. Asik, yo nyawerno. Piyai kene iki rasa tok akon nyawer iki nek wis niat bakale nyawer. Iya. Upama ora saiki ya 13 taun meneh. Ha iya. Lah kok suwe banget. Nah ya nyatane ngono kok ya. Oh. Wayahe. Wayahe. Gunung. Sumedang ketunjang. Telaga
Cik. Wah, jenengan pun apal. Wis apal. Oh. Rembecik di tengah gua. Junjungan ulah pundung lo tu disungkur lan sungkan jidor kaot diaturake yo. Oh,
matur suwun, bajidor kahot. Ya wis diaturake, Mak. Heeh. Ning jame ya saya ngoyak engko sing sak urung iso diaturake, diaturake nggon goro-goro ya, Nak, ya. Mengko ndak lakone kentekan. Ya. Ming ketungkul dinggo suka-suka parisuka malah ora prayoga. Ya yo matak dereke. Ya nggir. Mangga. Baten setiamu. Ya, kanca-kanca. Selendang biru. Wah, suarane digawe-gawe, Don. Selendang biru. Nanti kalau menjingnya munggah medun. Tetap ana janjimu selendang. Monggo dipun dawakan serepek. Mangga. Tetap ana janjimu selendang biru. Wis kaya mesin kok ya, Tru. Ha iya. Sesekit mau sore tekan nyamene kok ya ora do rumangsa kesel. Nek entuk sambat ya wis kapok ning jane. Nek entuk sambat, wong nek sambat yo entuk bajing-bajing. Ha iya. Kudu profesional, ning jeneng wong nyambut gawe kudu profesional. Ora kena sambat loro. Iki nang sing loro sisi. Wah iya. Tusio rasa ditiliki rasa disantuni kene wae kekurangan santunan kok nyantuni Tusio wis men kancane do gerong ora gelem-gelome mbok men kuwi nek wong nyetel keloro-loro lho wis men tak gawe grantes kok pikire iya matur sembah nuwun karo Pak Saipul geng. Heeh iki wis kepareng paring aku ya kaget lho lagi bengi iki asli sumpah ora gol gawe-gawe. Bima Martani aku lagi ngerti iki. Oh. Sing biasane ya Selo Martani, Taru Martani. Iki ana catetan ning jadwal kok Bima Martani iki apa sing nanggap Ndara Werkudara kaya kudu. Anjen ngene iki kelurahan Bima Martani. Salor tambahan. Nek mbiyen jaman isih dolan karo Lekoswala ya jedal-jedul nek tambahan kono ya terus. Heeh. Karo ngesak botol. Ha iya. Lapen mbiyen. Saiki wis ora ya kok. Wah, saiki wis tak tinggal jauh-jauh. Anu jeneng iki gagas karo awakku. Ya wis syukur. Apik kuwi. Ya wis adhe muga-muga muncul pake asto kunjuk ngersaning Gusti penyari Bapak RT 05 sing wis dilantik bisa amanah ya bibit coklat ya iso ngeremboka terus ya Pak Saipul tansah peparing dedono karo nuwun sewu minangka dadi kewajibaning wong sing kedurungan Brana Picis wong sing kedurungan Bondo Donya kuwi rejekine sak 2% dudu nggone awake dhewe nanging pancen dadi kagungane wong sing mbutuhake kaya to bocah yatim piatu mbok-mbok rondo sing wis sepuh ya ora digawean iki dadi tanggungan terus wajib disantuni heeh ngono iki ya apik ayo bapak-bapak duda sing ora digawean sing wis sepuh karo bapak ibu sing jompo sing wis sepuh kuwi wajib entuk santunan ya wong sing jeneng monggo panjenengane kuwi 200 wong lho Reng. Bayangno, 200 bocah disantuni kabeh. Kuwi tok nggo conto, tok nggo patuladan.
tepakno rawakmu dhewe. Mergo rejeki iki kudu nggonmu dhewe ning yen bisa-bisa rejeki iki ratakno sato ben padha iso ngrasake. Sing entuk rejeki kowe ning sing ngrasake wong akeh. Wo rejekimu kaya grojogan banyu mili ora ana entek. Haa ya teruk tenan. Ning nek kowe entuk rejeki kowe cedhil karo kiwa tengene, wah ya wis ming diparingi sedhela wae. Gue bar kuwi terus kowe ngrekoso le mung golek rejeki. Ning nek rejekimu iki tok ratahi karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Kiwa tengen sing wajib ngrasakake tok wenehi rejeki ben iso melu ngrasake. Wah, tenan. Gemlontor kae. Muga-muga isa ya, Truk. Ha iya, ora muga-muga. Kudu iso mergo kuwi kewajiban. Ya, ya, ya tak niati tenan, tak niati. Ha. Mula nek ana kanca nyambut gawe kira-kira kepiye ngono kuwi iki kowe ya nyantuni reng wingi kowe dilapori mobil sinden ketabrak ning jalan tol Ngawi edok-edok turu ta kowe aku turu tenan ya nyok tak plathok ndasmu nan kowe aku iki turu tenan tekan omah iki lagi dikabari nek mobil sinden ketabrak nganti mubeng-mubeng untung orang glimpang sing nabrak oh sing gender pas turu nang jok mburi iku. Moko sing ketabrak pasirah. Terus delek-delek. Ora ngomong apa-apa kayak meneng wae. Lah kuwi wajibe lek geter iki sesuk nek prei bancaan. Kok bancaan? Lho wis diparingi slamet karo sing gawe urip kok. Lho nek lumrah ditatap nganggo motor buantere 160 luwih, kayak kene mlakune ping 80 kuwi ra mobil nganti mubeng. Kaya ngono kuwi nek slamet ra ya isih diparingi slamet to. Mula kuwi saiki ki urip ki nek mung gumantung karo sing gawe urip to. Ho. Nek lumrahe kan mesti nuwun sewu, tatu sirahe. Ning gandeng nuwun sewu, sirahe iki wis ndablek. Ora bakal iso tatu. Iki senengane ora. Ayo terus do nembang terus. Yo. Gamelane dijereng kok. Sore maudan. Ane mergo dunganing para lenggah. Sing nalika sore mau wis diwiwiti pengajian, Bapak Kiai wis ngendikake sarta wis ndonga bareng-bareng, udane terang nadyan deres sedilo ning saiki wis terang. Ha iya. Wis diparingi donga saka Pak Kiai, nyatane ya terang ya terang, ayo padha tetembangan sing kepenak. Ya. Ngaturake apa? Eh, ya aku sing tuwa ya tak tetembangan terus. Ya. Apa? Sapa sing kepareng, Mbok? Suwune pambiyantu. Tak nyuwun suarane adikku wedok. Adimu apa? Adikku pernah itu. Mbak Ayu Purwalestari. Kuwi senengane sok ngadek-ngadekke sok mbak yuk kuwi. Ayu Purwalestari. Oh iya. Tok suwune apa? Ya sing kepenak sing iso dienggo piyai sepuh, gandeng sing mrisani ya piyai sepuh ya ana, sing enom ya ana. Gatik glindhing. Wah lah kuwi. Ya, coba kaya ngapa? Karo main kanca-kanca leren truk mesake ngrekoso tenan lho nabuh aku wis tau ngrasake nabuh lho. Demung sedilo ya tangane ya kaku tenan. Aja demung, aja demung. Ngecer. Ngempul iki ya rekoso lho aja ngempul, aja girung sing rasa dadak ngetokke tenaga. Aku ki ya ora tau tak peksa kok, Gong. Ayo, mangga Mbak Ayu. Cakepanipun sami di ngono kae. Sing kabudayan ngono kae. Ayo cakepane pun buka buku sike. Iya. Dap nggih, Pak. Heeh, rasa kesusu. Nggih, pun. Nggih. Neno. Mangga. Kenapa Agnes kok diblonyo-blonyo? Masuk angin. Masuk angin medun ora apa-apa. Turu ning mobil apa turu ning transit kono. Ora usah dipeksa, ndak dikira aku ki jiat-jiat ora entuk medun. Medun. Nang ngendi le turu omong aku. Tuwek ana. Maksudnya mengko rak tak tileki to, Tru. Tak galake dokter saka Sutkesmas.
das masker. Ya ora apa-apa, ya men di apa dipandu karo sapa kuwi mas-mase sing streaming kuwi goleke nggon kana. Ngaso. Ora apa-apa wong jeneng masuk angin aku nek masuk angin ya medun kok. Mayang ya medun. Lah witekno, mbangane kenapa-kenapa? Iya. Langsung ngomong sing di omah. Kula jeneng ngandhap. Pun sesuk ling ngopahi sak karep sampean. Dun, wis ngono wae. Turu ning mobil. Bareng tekan mobil mari, gojek karo kanca-kanca. Kuwi. Kulino. Ha. Iya gawe. Badhe suntik udut. Badhe suntik udut. Rening kamal. Wino resito. Wino jane
ini pengendangnya ini ya halus ya. Wah ini bekas pengendang uyan-uyan gak tuh. Entah peksa tak kon ngendangi wayang saya itu ya wis. Ngendangi wayang kerusani Raja Majamah, nakali Raja Majamah. Aku ora iso ngatasi ya. Heeh ya. Nang. Wis. Ayo. Nekat kok. Mana ada urus ngono kuwi. Semboyane meng ngono kuwi kok. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Yo. Yen wis mati wudu kelakon kon neno yen wis kelakon kon du ngopo to gong murah apa nah kan merawatan narut dicer-dicer takon meragukan Tuhan maka sangat tipaku. Kenger ayo karo dipatet lot. Apa suarane cemeng ling neng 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 tangane sing kiwa ki ngapa? Mana nabo kok ora dewe. Sing jeneng nabo ya aturane lho, sing tangan tengen nutuk galeman gamelan. Gamelan sing tangan kiwa ki mejeti men aja bengong. Net net ngono. Kok ora dipejet ta ya? Kepiye ta? Ya. Jan sing apik pekinge kok truk. Waduh. Ha men pekinge kok nganti apik. Kemencling. Ha iya. Kowe dipatet tetep ora gelem, ora muni tetep muni. Ya ora apa-apa. Heeh. Ki mau jenenge apa? Gatik Glinding, Gatik Glinding. Ayo gek kowe truk, gek aku gek rampung. Ya. Kong selaku sule arep rampung wae lho. Ayo nganggo aturan gareng wis nembang, terus kowe nembang terus aku terus Sebo. Ya. Aku yo tak sing klasik wae yo, Reng. Ayo, wong sore mau wis gedumbengan ora karuan. Sore mau wis cetak. Cetak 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 cetak. Kendange wis nganu jem-jemane wis medeni. Sopo yo? Lho. Ayo adi wedok. Sopo? Ganang, Ganes kok. Ganang. Ganes. Wiyo anu waris yo. Ayo yo. Ayo Nes, Ganes. Lenggah waju meneng. Weh lho, penonton iso pirang-pirang lho kok ngerti ora kae lho. Kalau tim jegenek kae wite gede-gede kae. Tak kira nek wong delok jebul wit. Ayo anu rujak jeruk tak jogeti wae do kangen Nes kok iki. Pak. Ngopo? Pangabekti kula kunjuk, Pak. Heeh, wis tak tampa.
Sinden kok nyambi asah-asah. Mboten. Wis numplaki orisan. Kene tak lapi kene sah. Ngalop bae lho. Mbok aku dina iki minggu esok ta iki. Pengen olahraga rasane. Ha iya. Ya Nes. Beras. Ya. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Ya, dibawani. Nggih, Pak. Kowe kok suwe mau bengi kowe ke dapur ora menyang. Sinten? Mau bengi. Lah kan kula mau kula kan mau ngomong to, Pak. Kula ajeng periksa. Ngapa ya, Dadah? Periksa untu, Pak. Mbok rasa nggo untu. Ngapa kok? Kena ranggo untu ki iso kembar karo wanda. Mbah Gus njenengan ngomong hahaha njenengan sesuk ngecalone pon niku. Kowe karo kowe nek nyeluk lek Gus wala ki mbah to pernah. Kula nggih bingung Pak Seno menawi kula niku nurut saking awune bapak. Jane niku ra enom cocok kemlinti kula nyeluk malih. Oh. Nek saking awune simbok kula lek nyeluk muni mbah. Oh. Iki lek Gus wala ki awu jarum. Awu jarum dengkulmu. Nggih, Mbah. Mbah Darminto. Mbah ya. Darminto nggih. Mbah Darminto kalian ibu. Ibu Simbok. Lho. Lek kok semono jenengan napa tase? Hahaha. Wis ora, wis mari saiki ombe-ombenane banyu aki. Pripun? Napa kersa Mimi? Kowe arep ngombeni apa piye? Alah. Pak Seno kula jane isin lho kadalek ning clemer ngoten niku pian. Oh, potongane wis cendhak ngono mbiyen gondrong. Oh. Gleleng tenan mbiyen. Iya. Aku kelingan jaman semana lara lopo. Ha iya. Melu mas kaca. Heeh. Anggere kurang bayarane ming do gemremeng kowe. Piye iki? Ada piye-piye? Jadi cap dhek wae, jadi cap dhek. Ah. Ayo, Mbak Ganesh. Neno-neno. Gregel ya. Tatin wis turu aja dibuka. Oh, tenan to. Nek dilokke langsung. Ampun diayo-ayo, Pak. Nek kula maju njur mungke kula tengok ajeng dijlungopke nek jejer mungke njuran. Tenan kowe to aku doyok-ayok Pak Seno ngoten. Kowe iso dikasari to karo kowe.
mboten. Maneh ana rasa wedi kuwi. Iki gedhe gombong kok kuwi. Kuwi tak coblos temen ora. Kabur dicoblos. Wis mentari sirah tok kae dingil dingil. Ning layah lembah lembah. Oh, Pak. Kayak ayu ngece kayak asine. Ngece ayu. Guyu ya. Kemekelen nih. Kelajewa lembah rawe ora suwe ya ora suwe bapakne tole wis teko Yeah.
dibawani Nes. Pocong. Ya. Bapak Pocong, Pasar Melati kit ngisor dengkul. Kidul dengkung. Kidul dengkung. Ya. Pak. Mungkin nek niki bener nyanyi Bapak Pocong. Mungkin nek langsung trijike teng wingking ngangsal mboten, Pak. Trisik bablas teng wingking maksudnya Pak. Agnes. Trisik langsung bablas nguyuh ngono ta maksudnya. Mboten ajeng mejeti Agnes. Ya ya, ento heeh ana mejeti. Tenan nggih, Pak nggih. Omong ana Agnes kon mengkurung tak idai-idai. Ya ya. Ya. Bapak Pocong. Ya. Pasar Melati kidul dengkung. Kricak Pak jenengan iki bangsane panganan. Kayak ini iki karang nek weruh panganan kaya ngawe-awe. Nek ngerti kula, Pak. Nek ngerti kowe? Ngawe-awe mboten. Ra. Mau. Gaya. Bisa sedulur. Kalah. Larna. Pasar gede loreng loji menggok ngetan kesasar nek gondo manan dan gue rak bebas-bebas ya terus santai santai baru nembang terus melarikan diri ya no ya manin ora apa-apa kong sing jeneng bantu karo kancane jebul ganes ki tukang pijet orang luka camata ya nyatanya armi jeti Agnes ki mau dia ngerti aluran-aluran gon penyakit-penyakit gue ya iki mengkari nawalo si jising urung iso diaturake gong sesideman sing nyuwun Pak Duko. Wah, nggih, Tatin sing disuwun. Ya. Sesideman yo. Jangan alam mantran. Sesideman yo Tatin sing didaluk. Dadak ngolet-ngolet. Iya. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. Yo gaji meneng. Iya, mangga. Sponsor. SpongeBob. Siapa? Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Duko Bimo Martan. Iya. Dibawani sesideman. Heeh. Ora mripate we bening kaya ngono kok turu. Pon. Wis. Sadis tenan. Iso. Ala aku ra yo le semaur pas kok embon. Wis. Iya. Wiwit apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yu. Kok ngerti nek awake lemu kok.
malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jeneng. Sampak man. Ganggu Tatin. Arep ngono kowe, ganggu popularitas e Tatin. Wiwitane. Aja iki bejo ming muni dek mben kae di lingguhi Tatin Royo iki panggunge langsung ndlesep kok. Jongkok sing nggon mburi kelir langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk nek iki nek pentas iki Wayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahola loro dijot. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Biar tak kepake aku ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku kira memperjelas to artok kapake. Kletak. Mbok iya. Gelem mah dikletak. Kan gelem wae omah. Dikletak kok omah. Loro lho. Ra. Ha ning ya ora ana akak sing jeneng kletak kuwi panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok aku angkalen kana. Ayo aja ndak ditemu. Je. Tanderek sang pekek. Elo. Cuman menyang kutha gede pas. Sawan menyang. Di. Kota. Gede. Gede. Neno, neno. Slendang kuning. Kang saking. Kang saking. Wukir. Suara. Suara kurang praman. Wasis angungrom angungrom marang bendoro tiah sulestyo jerengin cangake alis terus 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 no sesi demat cepat tenono. Nah, ulah lak parteni tenan.
Sapa? Lagune kok. Kok kayaknya dendam ngare sapa? Ora, aku ora tau. Aku men aku tidak pendendam. Kayak ngene. Luwe becik mati Mana
Loh, aku ora ngerti pengendange, ayo kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange iki mangkel, kalau olehmu kemayu ini mangkel. Mangkel apa seneng? Katakan mana dewe. Katakan mana dewe. Nek, Mas Denko. Ada. Hei. Jane kamu sayang apa enggak, no? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak lirik ini dilit, no, wes kecantol, oke? Okay. Hah? Kirik-kirik ya bang ya? Apa? Kirik-kirik ya? Wah ya, gila gue. Oh, yang tanya udah ngerti ya? Nek aku ini aja kok gak ya pengendang karo tukang kamera gue ditolak. Ah, aku ini jane sama yang lames ya, Toto ya. Ini jane ya ingin toh. Senengane iki do ngono kuwi nggodho-nggodho. Mulane kowe iki rasak kemayu. Aku iki jogete ming jogete dendekmu nganggo. Kaya kan ngopi. Iki sing ditonton ki apa? Aku dene joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wing ngawur. Ora ngawur kuwi pancen diseseke kok. Lah nek pas kuwi mau piye lek joget? Piye? Ting tumlak-tumlak bleng-bleng-bleng mau. Piye, Jal? Ayo sak karepmu kowe kok sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya ngene aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho. Apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa, terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku ming partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibuli lho. Hah? Dibuli. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman, kendange wis ntuntung-tuntang kowe ming. Lah lumayan aku gelem obah lho. Tarian ular kakat ngene iki. Iki mau ora-ora aku joget. Ora. Wala ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gak aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko, Denko. Sing pek kok. Krungu ora. Panjen cangkeme tatin kowe. Lah? Ora tau mlebu penakaran. Lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, nek Denko ora terus dan kok ini dunak ke sing saya terus jenggoti rontok bro. Dita jenggoti aku mbok karo. Oh iya, ana jenggoti. Ayo. Saya arep patuh. Kaya jong rungokke menungso-menungso ratatanan wis. Yo. Liwat kencange alismu tak tundak dindi. Yo. Penak iki mesti. Wah penak. Urip ana kutakin. Oh, yeah. Semono, uangnya we 6 kilan kok. Eh, uang kok 6 kilan maksudnya? Kok lagi ngedangnya me, dung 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 dung. Ora cocok ya? Ora cocok Denko, ini iso ngepas ke.
Wonge wis dikilani wis ping 6 kok. Drendung tandrung. Pesta gedhe ra. Iso. Ya buktekno nek gedhe. Oh, gedhe semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jan kok nganggo sing gedhe. Ya. Ya jel sepira gedhene. Iya, sabar kene kesusu. Urip ana bareng gede lah mau megol mempengaruhi ra jamak-jamak. Lah ya kudune gede ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah iki. Wes apa? Kuwi mah. Apane? Amplop. Kayaknya. Asah dilongi. Ora lho. Awen ngene kok dadak dilempet ngopo? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Rak ya dilempet. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo kitune dilempet to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Emah piye? Ewu-ewu kuwi nek rak dilempet. Tenan iki. Ini nek wis entuk dhe tambok tabu apa-apa tem jogo. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gak. Oke, lagi nampa dhuwit iki ambok tok tabu nganggo wong goleki cah ilang kae wae bobrobring tetep jogo. Senenge ra jamak-jamak ya gong apik. Satpol PP. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Kok ki rasah omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemeng klungen wong tua malah ora ndang teko-teko. Nanggap ledek edian. Gatik glinding tak rungoke kepenak. Rujak jeruk tak rungoke saka karang kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra. Tak tak tung tak dudang dudang. Ngono balungane sing rampak sing rentep. Kok teng gedhong biyen kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngaton tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku pengen muni, aku udu sing nembang kowe udu. Aku nek aku ora perintah takon teng gedombyang. Kowe senengane nek aku didukani bapak kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ame ngimpi kok. Ati leki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Eh, wedoke urung ana. Ning kowe kok dandan cara manten iki? Arep ana lelakon apa, Bagong?